Tahu-tahu guyon karo wong-wong ngoten niku. Nggih. Guyupi, Pak, nggih. Ah, nggih. Aku ngerti nek panjenengan punya keistimewaan. Ya. Loh, ngene lho, Le. Petruk, Gareng, Bagong, ya toh? Nggih. Itu tetap ada kelebihan dan kekurangannya jenenge menungso. Contonipun kados pundi, Pak? Iya, kados panjenengan itu punya kelebihan. Dan ngerayu wong wedok sampean iki mesti pinter. Lho. Halus, pinter, ngono. Iya. Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampean iki lek wis duwe umpamane ngeten duwe gandingan siji, ndak mungkin akan mendua. Boten, Pak. Ya, iya. Kula malah 24 tahun dereng nate kambon wong wedok, Pak. Iya. Oh, wong aku mbiyen 22 wis rabi. Iya. Tesih anu, Pak. 24 tahun tesih nggih nguyuh tok. Tapi anu lho, Le. Nggih. Dalang ki lek manut omongane sesepuh harus ndang segera punya pendamping. Awake dhewe arep ngomongne kasepuhan, awake dhewe arep ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung nglakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki masaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan minangka jadi pendamping ngono. Ngaten iki, Pak, ya. Iya no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Lha iki sedih-sedih malah nunggu, Pak. Eh, mboten napa-napa. Heeh. Engko Tak yo nunggu. Dibawa lho, sampean jumeneng apa? Ya, sampean jumeneng e. Bawane napa iku tak manut. Ya. Pelog yo kenek, slendro yo kenek, mengko diteruske ning ngene apa kuwi jenenge? Nang ngene apa kuwi jenenge duet yo kenek tembangane. Bawa mawon, Pak. Bawa. Nggih. Apa? Boten, boten, boten. Bawa, bawa mawon, Mas. Mas, bawa, Mas. Memanismu hangu jiwa. Agawe ruji tenggale. Lara apa kang sinadya? Upama mundhuta rukmi. Aku seneng karo sampean, Mas. Seneng napa? Munggah ngene kok wis nembang dandang gula lho ya pisan. Gula. Gudah kuwi pangkur no, Kang. Cangkeme lek ora sing godak ngomongi mbok ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nantri ngono kok. Sinom kok. Iya. Tartamtu tak turuti. Ibarat wong numpak prau. Nah. Lumampah tanpa welah ing madyaning jala niti. Temah kunjing hanggenjong ning pagulingan. Ya. Tepuk tangan untuk Dik Akbar. Wah, hebat, hebat, hebat. Suatu kehormatan panjenenganmu bisa teko mriki. Oh. Aku duwe tembang sing ngarang niku pun sedo, Mas. Sinten, Pak? Komponis Tulungagung Bapak Wongso Subagio. Tembangipun? Tembangipun Roro Mendut. Niku asli made in Tulungagung. Nggih, nggih. Nggih, mireng jenengan mireng nggih ben ditembangke kalih Nduk Iwang karo Nduk Puri. Nggih. Ya. Monggo, Pak. Ayo jumeneng sing kepenak. Ya sing kepenak. Napa? Lho, jenengan mandhap. Mboten sir napa-napa nggih. Oh nggih, terima kasih Mas Agar. Engko kapan-kapan ketemu malih nggih. Ya. Ya, sare-sare ing wayah esuk jagone kulo. Rame suarane. Mbuh kalian apa sing tak kandhake karo Dik Kabar, Mbak Puri sama Mbak Iwang. Ya iki made in Tulungagung, Kendal Dulur. Rokoke Roro Mendut sing sapa udut. Ya monggo diwiwiti saka buka celuk. Ya. Rokoke Roro Mendut sing sapa udut wis mesti Dangdutnya dangdut Jawa lho, Mas. Tuntak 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 tuntak. Mas Budi. Sing demen ki sair sing isor ki lho, Kang. Sing endi? Dadi tepa tuladha yen wong tresna ramung saka bondo. Amung ati pawitane kaya rara mendut prana citrane tung tung tung. Ayo, diteruske. Sugeng dalu, Mbah Mbah Anom. Amin, amin. Dalu, dalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Nggih. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet lah momong anak putune. Mugi-mugi Niken saged nderek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti Nikennya sedih. Nanti aku matur nyuwun, Mbah, Nggih. aja sakit. Insyaallah. Nanti Niken nangis gimana? Ya, aku sih, Bang, ora kok. Yang sakit biar Mbak Karen aja. Kan Mbak Karen kan nggak soro itu. Nek Mbah kan dalam itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Karen kan enggak. Enggak. Mbak Karen kan Mbak Nek muni ya ora ngarang kok. Nek sasi apa kali muni garenge pung. Gareng pung. Wah, aku ketoke bae karo putune, wah. Kok. Halo, eh, lu jangan bicara yang macem-macem dong. Ku tak kandhani yo, Mas Gareng. Yon, Putuku di Niken kuwi oleh derek cinta ora mung saiki tok, kuwi jaman isih SD. Inggil-inggil. Eh, tak kamu to ora ngandel. Dereke anu bae, bae, dereke bae wiwit umur piro, kelas piro? Wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora. 2 2 SD. Ora, kuwi turunane celurut apa apa jenenge kok cindil iki lho? Ya sik inil-inil kae kok. Sik Kelas kelas 2 2, SD. Kelas 2 SD, saiki 2 SMA. Wis tau nderek Mbah Anom? Sudah. Ya, kowe iki ora ketang sithik, Mbah Anom ki ya nyawabi marang kariermu. Mula ya ora ana salahe yen kowe tetep nderekke Mbah Anom. Ya, ya aja mung Mbah Anom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Anom ya Mbah. Kowe Aku ki anu, apike iki aja Mbah ketuan. Om Emah. Diki. Emah. Emah. Ora. Kok emah ngapa? Ya kan enek urutane. Nah. Iya ta? Iki Mbah Anom, iki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu. Kembali sodi. Lah, Malah Dek Bayu. Urut, Mas. Eh, aja Dik. Ya, Mas Aja kok. Dik. Dek Nani. Ya Mas, Mas Bayu. Mama. Mas Bayu ke mau sempet tak prank lho, Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim share loc loh. Lah terus jam Ya kan- 10 ki lagi ngirim share loc. Lagi ngirim share loc 10 bengi iki. Lah kok jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim share loc kan ya mbok ket mau-mau awan gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene, Pak De, ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan Tekan kene. kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim share loc, aku ya ngomong lek aku rong budal ngono. Oh iya bener, kesalahan dia kamu manfaatkan bahan ngapa. Lho, kowe lak sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho, aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki share loc kok. Lah ber jare lara kok ya ora tak kabari. Lara piye? Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Niken lho. Oh, lara-lara. Wong senengane ya. Ning alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Heeh. Angger nduk Niken sing dadi bintang tamu, ngerti ora, Mas? HP iki kaya antena kae lho. Iso tingkat-tingkat, iso 12. Oh, iki streaming kabeh ta? Iya. Iya. Anu, Le, Nduk, Pak De ora iso mampir ngomah iki, langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadireja. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Iya. Wis ditani tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang ngono. Jane wis Mboten. wis meh nglumpuk kabeh kari mangkate to ya kan. Ngenteni angkutane dadi. Ketoke mbahmu Anom ki Mbah Anom. sajake wis ora seneng tak eloni ra Piye seneng. to, piye piye? Iya, kayake wis risih kok ya. Lah ki ngono ki piye? Kusik. Ya ora apa-apa to, ben tak eloni ae. Berarti Mbah Anom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu, ora koyo sampeyan. Melu Wis, melu Mbah Anom nganti tuwekmu kaya Darsini ra apa-apa. Wis melu terus. Wah, kok apa-apa nesu iki apa ta Lah jane? iya, wong budar ora melok disebut-sebut. Wis ben aku mbok set tok. Wong aku sing seneng ndereke Pak Anom kok kowe iso. Loh, kan karek Mbah Anom nyaman apa mboten, nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki? Jane ya ewo pikiranku. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat dhewe. Kuning dhewe kaya telek. Ha, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Oh, kaya lele kuning. Jangan menghina, nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora, kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina iki mau rong nelek kok. Ndang kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gare malah kaya lele. Kowe dina rung nelek to? Urung. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing lemu dhewe. Ngapa? Nganti nganggo pampers. Nelek. Ora sing ngrebuk telek. Lah apa sih, Nen? Jenengane ngomong telek kok. Ayo. Ayo. Nanjake. Gedhok iki kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto? Siapa itu Pak Dani Pak Da, Srianto? lah kowe iki sing bayar kowe kok. Loh, aku teko Mas Bayu kok. Wah, makelar to kae. Ora sae lho. Ngono aku, wis Den, aku. Wah, ora ben Pak Dani dhewe. Wah, jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Mas kok apa kuwi? Aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan ki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok Aku ora ya iso ora jawab bedake. kowe, wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Lah. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi, kula tak pindhah nggon mawon. Halo, nang TV enek lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya, Mbak Niken. Nggih, pripun Pak Wis sing Bapak? anu arep golek dalang liyane. Pripun? Aneh aneh Mbah Warsino. Lah, Mbah Warsino Batu. wis. Mbah Warsino mboten ngomong. Ndak aku dagel sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya, Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al Mardiyah, anuga Haul Akbar Leluhur Al Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah, warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Ah, kuwi Alhamdulillah. sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Wes aku ya dalang ya iso. Kuwi enek irenge kok kaya telek cecak nok putih karo ireng kok. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbuk, Mas Limbuk klambine apa? Seragame apa? Ben ketok lek Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Kru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Telek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusuke. Lah.